nyawang priyagung padha nyawang jejuluk ing budaya padha cacut tali wanda Lilanana pamit mulih Gusti kula yen dadi jodhone Suli wong kang bisa latene slirane pancen abot jroning ati nika wong sing tak tresnani nanging sedih kados pundi yen kawula satrema nglampahi
Minggir. Yuk. Kecewa selalu masyarakat Kasolaya. Rama ya Rama kalarannya dekalopa ya Mas Klop ya Rama kalau pertama saya modal datang ada ya banyak namanya oleh sekalopa dari Rama ya Rama kalarannya dekalopa
Yuk yuk yuk. Ah. Ah. Oleh sing alepon gereja dere sana sekso yang apa ya Rama ya Rama kenapa masih muda yuk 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 Angabrakang lilir sing lupa gereja diri sana sekso yang monta sarwila papa jika dekat sampai kita mencatat samulai dari cinta sama masa yang pada fokus mulanya Gereja diri, sana seksa, agraya
Macan mangkap megap bocang kanong kaliya kibrat wis cocokan gunaan reya pranyata gawe ayo yo kita yo iya awas wah kita iya
Ayo. Hehehe. Iya. Iya, yuk, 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 yuk. Ah. Ya. Ah, ah, Yo, kayak yo apa mas? Ya. Ayo ya. Iya, kancane kisah kebiro, alera-alera, lanyune segara. Pria nombak layar, dino minggu, ke pari wisata. Alon perahu wis nengah ya ya banyu Yuk, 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 ya. Menjar menggorengo karo agar no karmani marti sewe senawang
ngelmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agame ati Yuk Rindu Pagar betesnya mas, yang rapat mas. Mangawur awur wura yuk awas yuk mikir tengah ranenga jurit gong guru gongso tetep kan tiap butullah ler panjreting turangga esti para kata ingkang bijon lelayu sapi yuk anjas maro are mami mas meragalaan warta dasih motan borong layon aning kota perbah lega barang tanding murung besmo karya mukti wong bagus ponakakang pamit balastro was bejane awak mami tan telas mangestu ing dasar gembeng toran cingeng aja gawe wirang esma mara akipate not eman wong bagus yen kong sinar mai len
tresno yuk monggo kae yuk kae hatiku kang subur mekar mangklung sumpengku mawar kang kuning yuk Bake ngepinggir gelanggung dadi sarana tandane wuyung mangkene rasane yen lagi mate tandurane marem tanah sagawe tentrem muga-muga yuk awas ayo Dek mikir le ayo mikir pukor hatiku kang subur mekar mangklum sumpengku mawar kang kuning gelanggung dadi sarana tandane boyong mangkene rasane kang lagi tandane marematan sagawe tentrem muga-muga terus grembaka sateruse nyata wancine mas tangguh cara wis cemawis yang gelaring budaya sarwa kang kinatra karametan abarong tembang kidung terus abarong anyegai prengkiyatan ambosane ayo aja gambah ngatine bisa ditata jalak pitung gamelane wis ditata ayo para kanca padha suka-suka sing penak sing tata lagu sampak pada sanga truk-truk nunggu jejer sanding kanong yati etong ora yati etong ora priyagung padha nyawang jejuluk ing budaya padha cacut tali wanda nyata wancine wis tangguh cara wis cemawis nyagel aring budaya sarwa kang kinantra karametan abarong tembang kidung terus abarong anyegai prengkiyatan ambosane ayo aja gambah yen timung bisa ditata jalak pitung gamelane wis ditata ayo para kanca padha suka-suka sing penak sing tata lagu sampah pada sanga truk
ora kurang yen dietong ora kurang priyagung padha nyapang priyagung padha nyapang jejuluke budaya padha cacut tali wondo iya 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 yuk Ramato delalatan sakebethuk ajake lilanono pamit mulih Gusti kula wis ditijodone mugi enggal atur sulih wong kang bisa ngladeni slirane ayo Bu pancen abot jroning ati ninggalku wong sing tak tresnani nanging sedih kados pundi yen kawula sadremo lampahi wong semene atur puji karya raharja sapungkure aja lali asring kirim warta heman becang deko yen tanganti digawe kecewa daten kula boten lila yen tanganti mung disia-sia lilanono pamit mulih kula wis ditijodone mugi enggal atur sulih wong kang bisa ngladeni slirane pancen abot jroning ati ninggandika wong sing tak tresnani nanging sedih kados pundi yen kawula sadremo nglampahi mung semene atur puji karya raharja sapungkure aja lali asring kirim warta heman becang teko yen tanganti digawe kecewa daten kula boten lila yen tanganti mung disia-sia iya
Aduh wong manis nalikane pisanan ketemu ana kana kae gawang angel dilaleke aduh wong apa iki request Mbah Kerasaki jan ya hey paman apa wartane ing dalan akeh wong mati dipun kani oyo dikaspi nedang ligan ing jojong terus ing kikir akare raga badan karingan liting ayo Bu Lilanono pamit mulih Gusti kula yen dadi jodhone Kalato suli wong kang bisa latene slirane pancen apa jroning ati ninggalika wong sing tak tresnani nanging sedih kados pundi yen kawula satrema nglampahi among sapene atur puji karya raharjo sapu goreng aja lele asrek kirim werta eman becak teko yen tengati digawe kecewa batin kula boten lilo yen tengati